Nggih, sekeca niki biasanya lek daerah ngetan wis ngene Pun luar biasa. pun wis jingkrak. Kita ya ayam itu. Monggo, cocok. Matur suwun. Sami-sami. Kung jenengan kersane gending napa, Kung? Napa, Kung? Sinom Parijata. Kakung kula niki. Kakung kula njaluk Sinom Parijata. Wah, iki. Ya, Kang. Kakungmu diwet-wet ya, Kang. Kowe ora tau mara lho, Kang. Sik dadane rada repot. Ya. Ya. Aku ki uripku ki bejo ya mergo cetuk kakung lan iki ya. Wah, kowe ngrasane bejo. Ora bejo piye lho ya. Dikaya ngapa wong lek duwe pepunden ya, Kang. Apa-apa nek sing ditakoni, apa-apa nek disambati, sembarang-barang atase nek kakung. Ngono ya. Iya, aku dadane. Jaluk duit diwehi. Jaluk rokok tukokne. Iya. Gundulmu kuwi lho. Ya ora. Ya, enggak Sinom Parijata. Niki khusus kagem pepunden kula. Buah napa? Sinten? Bubur. Teruse. Bubur. Iya. Cocok. Sing diapali cocok. Ya, cocok. Yo. Sing penting pinyatan sawerna-werna Surabaya kampung kali asin yen pengen urip mulya kudu wani prihatin oh